madyang iki mang makan siang nang Bajo Resort dhuwure sarangan arah Tawangmangu iki mang aku njaluk sop igo-igo seger ngombe ku teh tarik panas lah iki bang steak ayam Niki enak biasane. enak Enak. mulane dibaleni neh wingi steak ayam iki nang resort Kudune enak Bajo gitu kabeh wis jelas paham lek resort Bajo dhuwur sarangan di arah Tawangmangu kanan jalan lor jalan pilihane menu oke jan oke gak yo enak-enak kabeh pilihane nggone ya sahdu anyep iki mang ijek sepi tapi sing lantai bawah rawane sing keceke kolam renang aku mang njalukku ya kuwi sop igo-igo kuwi panas gek seger ngombe ku teh tarik panas wis cocok karo hawane iki adem gek kabut dan aku ngombe kuwi karo mangan sop kuwi sogo bias wis madyan